kayane. Iya dosungi dia lewat tunnel. Ya nyi singgir kulon kono to. Oh iya wis. Cukup buka dalan. Selamat. Cukup. Ini sandalku ini bakal. Iya to. Sandalnya terlalu ramah lho. Jauh ya. Ya? Ya jelas. Saya madhep rene sik mantene iki. Iki ki lho mantene lho. Bar, sik to, Bar. Oh, lagi mantan ni. Aku orang tamat je. Kene lah, kene lah. Kono, ora kono di se. Kono di se. Tahu lah. Di perayaan entuk jajan oke iki. Oleh wong lamaran. Yo jelas to. Oleh-oleh gila iki lho ndoke rek. Pabrik tahu iki. Pabrik tahu. Ya aja mbok tumpuk dah. Ya jalan aja mbok tumpuk. Iki apa, Mbak? Itu lho. Apa iki sik? Oh, gak selem. Masih. Oh, iki jambune dhewe iki. Jambune dhewe. Iki jambune dhewe iki. Iki jek iki kira iki jambune dhewe iki. Mundur dhewe iki wonge. Dan kuumbel. Iya, kira-kira jambune jambu Banyuwangi iki. Iya, kaya ngono kuwi. Jambu Banyuwangi, teko Banyuwangi. Teko Banyuwangi, kaya pabrik tahune. Ya Allah itu kan. Kene ta? Enggak. Kenapa? Kenapa? Godong ki. Mangga, lu kebeli banget.
Jopo ngomong jajan jadi jajan apa? Jopo, jajan apa? Halo Betty. Apa kirim nih? Halo. Halo, kira Betty ini lho. Aku mau nanya apa? Kan mundai. Halo. Siapa? Besok. Paling Deni paling. Orang. Ini lagi video tok. Iki lo sayang. Halo, halo. Ini yang kita main. Ini. Ah. Besok. Menunya? Esnya guys, es rasa melon. Ini cemplis sudah makan. Mantap. Dua lagi. Mantap. Halo Pak Bon. Balan? Nggih. Halo. Yes. Acara lamaran. Cuci mulut. Acaranya Mas Deni. Timplok. Halo to. Halo. Bang. Oh, jendol kok ae met. Dayo iki dijegongi. Tak mubeng ne mareng. Iki masuk YouTube. Mesem lho cemlire.
Enggak rugi sih nama. Larang-larang bikin rutamnya nok mau aja. Nek pun di ibu manten, sing rada alit mau. Ya terang wong iki li ae arep nek lho ibu manten. Nggih. Ibu manten. Nggih, manten. Nggih, Mon. Monggo, Mbah. Nah. Iki rawone, Mbar. Rawone Dik Manji lho. Kira duwe ae ben gambare. Heeh, lha kuwi. Baso ya nek. Mak monggo, Mak. Nggih, cekita akan. Iki kula sedang menawa kok gak malah ya kuwi. Aku ora gak isin ae. Lah nyapa isin? Oh, mantune kok isin. Wong omahe dhewe kok isin iki lha. Iso ndek ana. Heh, kene kene. Iki lho, Mas. Iki lho. Iki ana. Rum. Wih, dhewe ben telu rawon. Ayo, Mbak, Mbak. Ya, saya. Loh, gak mbek seko. Diet. Diet gak makan mbek seko. Ya, nganu susi apa oh susan ayo bu, ayo bu ntar tunggu dikirimnya mantune gila mantune njaluk video bu, diwareki lho bu. Rum kuwi rawon rawone ndek kene. Iki baksone. Nggih. Entuk iwak kondil iki mancing dhewe iwak. Mancing. Kok lanang-lanang iwak. Lari saya bakare. Terus ngono terus buka. Iki. Ya. Nganu terus seneng ngono kuwi iki bae. Kuwi bisa kok. Lah mulai room iki iso serum. Kana isuane iki mong. Isuane iki. Iki wis takon kene dhewe. Rasa isin isin bro, dia tuh bro. Isin kok gak ngisi keluwe. Hari kamu lah baru.
Medamel, Bu. Kerja nanti kok kayak gak. Kok kayak gak. Yalah tuan rumah mantan nih. Loro untu. Lah yo marang-marang untu rumah. Monggo. Entong, niku entonge. Entong. Entonge niku. Oh. Lah enten kan. Niki. Sengaja akan mawon, saya mawon. Niki. Sekeja akan penak akan. Oh, niki nih. Sobum. Niki. Tetek. Wong loro dipateni barang nganu rusak anu nih. Oh, zaman ngarep gambar tuh. Kirim. Kirim teng Korea. Oh, oke. Okay. Gua jadi soteng mau buat kan. Yo ngisin aku apa ibu? Kersane, Bu. Zaman ku wakil di soteng kayak sapa kae wakil dhewe. Mas Deni kan nganu. Nyuwun syutingan. Lah ya kuwi. Aja domong niku Pak Deni mangane utah ngono aja ya. Niku baksone. Rawone. Gak mancing. Kuwi ora yati. Ora mancing iwak bakaran. Rewange ra. Iwak bakaran. Langke. Jan tepak e. Mancing ki Mbak. Mancing ki Mbak. Porsi. Dikengken mriko lho. Kene perku teng gedeng. Nggih, dikengken mriko. Nggih, nggih, Bu. Lah, niki lho. Oh, nggih. Diketokaken. Aku lagi nae wong, mana ibu? Bukan aku aduh. Pulung, nopo ngelak. Oh, S. Lah, ini aku harus jemur reket. Eh, telun, siapa? Met, siapa? Met. S, Met, tanteng no. Tangane anu. Pas selamat. Tak goleki sampean niku. Monggo. Nek mbok bebas aku. Oh, wes nangke. Nang ndi wanu? Lho, Mat. Nganakno. Lho. Ora apa-apa. Wong e gak iso. Nang. Liwat kene lho, liwat kene lho. Kon tangan dukuk ne. Wong e gak iso. Ndang. Oh, mana nek iki Ibu gak iso. Nggih, nggih. Bumu ta, Dik? Apa apa? Tak ngelik wong ben tak luwak. Eh, Mbak Yeni ala. Es kongon njukuk ne ngene anu, wong iya. Lha ndang kene lho. Ayo. Amit. Monggo. Amit, iki lho, wis ngadakne ngono lho. Pekno ese dadi ben gak anu. Tangane reget. Sambel iki. Iki. Lah ini iki pasti iki sambel. Iki geprek apa sing iki? Iki sambel terasi. Yo pengen karo mangkuk. Nggih. Sik kok arek burone blas ya.
acara lamaran. Yes. Dari Banyuwangi ke arah Blater. Acaranya mau datang lamaran. Kok ini aja kurang aku mbok video apa ya prasmanan dari Mas Deni orangnya enggak ada di Korea. Halo apa ya saya bagi dibukne mati ya Toro. Mbak Meti iki sing gawe anu iki. Sambel Mbak Yeni. Kok ini? Iki kok ini iki menune. Ayam bakar. Yo. Tak Mbak Meti pon Mbak Yeni iki. Ngin Meti. Lho, sing ngendi? Buka no bakso. Oh, geprek. Buka no bakso. Mbak Meti sambel. Oh, sambel iki geprek Meti. Iki sing gawe geprek iki. Geprek ambek. Heeh, iki kok ini sing cuwang ti. 200 iki. Heeh. Iki es. Wah, mene anjo. Iki Mbak Mi piye? Sopo kowe iki atemu dhewe sopo? Alah biasa itu. Iki baksone, Bro. Lah, irawone. Dapurnya sambelnya guys apaan iki bose iki bose iki mantene iki mantene ini yang cuci piring ini oh ini yang koki nyanyi. Kokinya orang dua ini. Siapa bu? Siapa? Ya ini yang kokinya. Yang tukang masak. Si kokinya lagi ayam pedas